السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Dumateng para alim, para ulama, para kiai, para asatid, asatidah ingkang kula hormati. Dumateng ketua takmir Masjid Al-Falah Bapak Haji Sahwan Daiman ingkang kula hormati. Dumateng sohibul bait, sohibul ajad Mas Yoga Wijanarko ingkang kula hormati, hadirin bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Masjid Al-Falah, mugi-mugi sedaya tansah dipun mulyakake kali Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah rabbil alamin. Dalu menika kula lan panjenengan dipun undang kali Mas Yoga Wijanarko dalam acara Walimatul Hamli, walimah sebab istrinya Mas Yoga niki sampun hamil 7 bulan. Alhamdulillah. Makanya dalu niki bersyukur kepada Allah sebab ora kabeh wong di bojo terus sing wedok iso meteng. Kadang lek enten rabi 10 tahun tapi sing wedok gak meteng-meteng blas. Enten ngoten niku. Mangkane wong wedok iso hamil niki nikmate Gusti Allah. Mangkane dalu niki bersyukur kepada Allah sebab istrinya Mas Yoga Wijanarko ingkang asma Mbak Evi niki sampun hamil 7 bulan. Mugi-mugi kanthi barokahe maos Al-Qur'an dalu menika sareng-sareng mangke sewaktu-waktu lahir selamat sing dilairno nggih selamat ingkang kelahiraken. Allahumma amin. Anake dadi anak sing soleh surga, rezekine barokah, umure barokah, jodone barokah, uripe donya sampe akhirate dibarokahi kalau Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau kita merujuk dalam Al-Qur'an, model anak itu terbagi menjadi 3 kelompok besar. Enten pinten, Mbak? Ya. Enten 3. Nomor sepindah, ono model anak niku qurrata ayun. Anak sing selalu nyenengno atine wong tuwa. Wa masyaallah Allah Muhammad. Anak sing qurrata ayun iki walaupun gak dikongkon ngaji, niki wis budal ngaji dhewe. Walaupun gak dikongkon salat, wis budal salat dhewe. Walaupun gak dikongkon nyapu, wis nyapu dhewe. Yogane jenengan ngoten, Pak. Mboten. HP-an terus nggih. Wayahe salat main HP. Wayahe ngaji main HP. Dikongkon nyapu HP-an. Niku berarti mboten qurrata ayun. Nak qurrata ayun niku pokoke selalu iso nyenengno atine wong tuwa. Nak jirene wong Jawa anak gemati temen nambe wong tuwa. Wa masyaallah Muhammad. Sing nomor kali model anak niku
enten sing dadi cobaan damel tiang sekui. Istilahnya ada yang menjadi fitnah. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya hartamu dan anak-anakmu hanyalah cobaan bagi kamu. Wahai saudara Muhammad. Jadi dunia ini juga cobaan. Makanya gak kabeh wong dunia ini akeh, terus uripe mesti seneng. Nak dunia ini akeh uripe durung jamin seneng, apa mana rapate duwe dunia. Yang kedua fitnah niku anak. Anak niku iso dadi cobane wong tuwa. Anak niku gak setitik sing godho wong tuwa niku mboten ketitik, Pak. Kadang pamite budal sekolah. Ternyata ora sampai sekolah. Nenten nonton ya. Wong tuwane wis ngekei bayar SPP, tapi ora sampai nenggone gurune. Wonten nggih? Tapi mboten yogane jamaah alfalah, yogane tiyang mriku sawadeh. Lah ngoten niku jenenge anak sebagai fitnah. Anak godho wong tuwa. Lah niku dalile nggih wau. Al-Kahfun ayat yang ke-15. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sing nomor 3, enten model anak niku tidak hanya sebagai fitnah, tapi lebih dari itu, aduun, musuh. Zaman akhir niki enten, Pak. Anak tega mateni wong tuwa. Sebab njaluk ditukokno sepeda, ibuke ora duwe dhuwit, ibuke dipateni. Zaman akhir niki enten anak niku tega merkosa ibunya sendiri. Sebab mari nonton porno, lalu mabuk-mabukan, mulih ning omah ketemu ibuke, lali nek iku ibuke diperkosa sendiri. Niki jenenge anak sebagai musuh. Lah ten Al-Qur'an iki didhawuhno kados surah At-Taghabun ayatnya yang ke-14. Ya ayyuhalladzina amanu inna min aswatikum wa auladukum aduwwal lakum fahdharuhum. Hai orang-orang yang beriman, sesungguhnya pada istri-istrimu dan anak-anakmu itu ada yang menjadi musuh bagi kamu. Wa masyriyana Muhammad. Mangkane ana anak kok dadi fitnah. Anak kok dadi musuh, berarti jenengan niku lagi nglakoni ayate Gusti Allah. Mangkane kudu sabar. Dalu menika yak napa carane yoga kula lan panjenengan iki dadi anak sing soleh lan salehah. Nomor sepindah, konsep menjadikan anak soleh dan solehah itu adalah satu, banyak-banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah dungane niku diwarai karo Gusti Allah wonten surah Al-Furqan. Surah apa, Pak? Surah Al-Furqan ayatnya 74. Di sana Allah marai donga dhateng kula panjenengan, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun
waja'alna lil muttaqina imama. Sak repote kaya apa kula jenengan diusahana mari salat donga niki diwaca. Sampun apal Pak nggih? Nak dereng apal nggih diapalno. Biasanya nak jamaah karek amin amin amin. Donga sing nomor kalih diusahakan setiap habis sholat itu anak difatihai Pak. Satu anak satu fatihah. Nah anak yang jenengan tiga berarti minimal maos fatihah ping tiga. Kenapa kok satu anak satu fatihah? Sebab anak niku karakter macam-macam Pak. Ono kadang niku anak sing barep sregep salate tapi salat bengine gak gelem. Ono anak niku sing sregep sekolah tapi ngajine gak gelem. Ono anak niku sregep nyambut gawe ne tapi ibadahe gak gelem. Dusane wong tuwa niku koyok dokter. Satu anak satu fatihah sesuai dengan kebutuhan anak kula lan panjenengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Yakinlah kita selaku orang tua pokoke gelem ndongakno anak masih cilikane nggodho insyaallah engko gedene iso nyeneng wong tua sebab kenek dungane wong tua. Sing nomor kali konsep untuk menjadikan anak soleh dan solehah itu jangan sekali-kali kula jenengan niku benci dateng anak kula lan panjenengan. Senakal apapun anak kula panjenengan godone kaya apa anak kula lan panjenengan jangan sampai dibenci. Kenapa orang tua tidak boleh membenci anaknya? Sebab nak orang tua yang benci anak niku ndadekno Gusti Allah nggih benci anak niku. Nak wis Gusti Allah benci anak niku, tuturane tambah angel, uripe yo tambah angel. Sebab ridho Allah fi ridho walidain wa subtullah fi subtil walidain. Ridho ni Gusti Allah niku tergantung dateng ridho ni tiang sepuh, murkane Gusti Allah nggih tergantung murkane wong tuwa loro. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing nomor terakhir konsep untuk menjadikan anak soleh dan solehah itu adalah berusahalah orang tua itu menjadi uswatun hasanah, dadi contoh suri teladan kepada anak-anaknya. Nah anaknya kepengen ngaji, wong tuane ya kudu gelem ngaji. Nah anaknya kepengen sregep sholat, wong tuane ya kudu sregep sholat. Ojo sampai wong tua, nah itu waya maghrib sampai neng masjid. Loh bapak kok gak neng masjid? Loh bapak itu istuwa biar cilik aneh ya neng masjid. Cilik neng masjid nah, nah istuwa gak apa-apa nonton TV. Aku jadi wong tua gak banyak tepat. Iku berarti wong tuane gak iso dadi uswatun hasanah. Jadi diusahakan dadi wong tua nak kepingin anake soleh lan solehah bisa menjadi contoh bagi anak-anaknya. Kiranya ini pengantar daripada Walimatul Hamli di malam hari ini.